Mas Roro Jonggrang mau. Enggak, bar iki langsung ibu negara.
hae. Nganggo hae? Iya. Lho pemaning karo tanggane dhewek. Sing kaya biasane ki lho. Le. Oh. Nganggo hae. Nganggo ya, Mas. Oh, wajib. Hae. Hae sik hae. Kene tak siapke ada. Nah. Ya, kok luntur? Mau kayune biru kek kok malah dadi abu-abu. Alhamdulillah. Matur nuwun. Sik, ki hae ora sih? Apa? Sampean. Ya mengkon wong urung kok hae ae. Aja semangat. Oh! Yo, lo. Ayo. Aku bali bisa sumandi karena Ya diundang kok ya. Apa gue? Randa lah aja ngomong-ngomongan lah. Randa apa? Randa teles apa randa royal? Ya, angger randa royal ya kepenak gue canggung ngopi. Iya. Tiko. Lah iya sih. Ayo Mas. Aja semua. Jambu Mas penjol tang Gunung Kidul monggo-monggo. Sing ngresake tiwul Gunung Kidul. Wasik. Yo. Yo. Tak pikir sampean pun telat 5. Sane. Khususnya tiwul Gunung Kidul. Asik. Ya. Kondang cek kabahan iwul watu lintang apa watu kapur babakan seni ora maitu pancen wis kondang pancen bisuwun Mas penjol monggo ye
bakul wedhus mati. Masalah luar biasa. Yo. Yo. Yo yo yo. Ikin sampean konelan lima. Ora diajeng ya. Karo aku bocah gunung kidul. Eling-eling panggonan dhuwur. Tlatang ayoja sakulon Bantul. Sing kondang dikaplek lan timbul. Watu lintang apa watu kapur. Babakan seni aja Panggilan Mbak Nadira. Akeh sing Panggilan Mbak Nadira. Akeh sing misuwur. Iku kabeh papan wisata dek. Saning napa wedi apa Cekake ora bakal kuciwa. sinten mas ketoprake Campur sari ning gunung-gunung kidul. Ewal mas gunung kidul Sing pasti bulan aku ra ngipul. kanan lan kukok Kabeh papan wisata. saning mas wedi apa Cekake ora bakal kuciwa. sinten mas ketoprake Campur sari ning gunung-gunung kidul. ade mas gunung kidul Sing pasti bulan aku ra ngipul. Yo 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 yo. Baik, matur Sebab nuwun Mas Kipin. Loh, sini. Sebentar, nggih. Piye, Mas? Bapak Ibu yang sekalian yang kami hormati, mohon perhatian karena sebentar lagi. Sik. Habis ini, siap. Iya. Gaman. Wasik buat semuanya. Yo. Ayo, Asik, Bu. iya. Mas, ini Mas, kene wae karo joget. Ini, Mas. Pemanasan. Bu, ini sing joget Yo kaya. yo. Ewer. Bubar joget ya. Hemahan wis adek kowe pancen manis tambah manis yen sliramu ora nangis yen mesem manise ngungkuli madu saya bisa ngratoke jantungku hey Sampeyan pancen ganteng. Abang ganteng. Ayen ora seneng. Kene. Weh, kene. Ayo ngarep. Yo ngarep. Ya bun, ngarep bun. Ngarep. Yo ayo toh, ayo. Ngalor ngidul. Iya. Yo, weh. Gawe kendel. Bang malah hati ronce. Setengah mati aku naksir kowe. Pasar Kerimas ning Surabaya. Waduh men lho. Aku
Eh.